Ojo
Man. Kowe ora gelem tak pek bojo tenan. Boten Kanjeng. Ora getun. Boten. Ya wis, yen kaya ngono nek arep bali nyang Kediri bali yo. Atas ngaten. Yo, karepe dhewe. Kowe kena bali nyang Kediri. Nanging ana syarate. Syaratipun napa Kanjeng? Kowe ora gelem tak pek bojo ora apa-apa atiku ora gelo. Kowe nampik karo aku ora masalah, aku yo ora srek. Boten. Kowe bali nang Kediri bali nanging perawanmu tinggal kene. Meskipun Kowe tak perkosa sik. sami mawon Kanjeng Adipati boten, kula boten saged ngaten dateng panjenengan. Piye? Boten. Ora gelem. Anak-anak apa wong wedok kok rusane? Ya. Senopati. Aku tak takon jawaban jujur. Perkawis menapa? Saben-saben kowe matur ning pendopo Kadipaten Bang Sumirat. Nggih. Jare aturmu aku bupati sing gagah. Aku bupati sing bagus. Kuwi mung ngelatimu ora tekan batin. Ampun kleru ing panampa. Dasaripun sampun maton. Menawi panjenengan menika pengayoman ingkang gagah piteksa, sugih bondo donya. Neng jebule aturmu goroh, aturmu ngapusi. Kok saged kados katen? Iya, yen aku bagus, yen aku gagah, yen aku sugih bondo Bandung. Sebabe apa aku ditampik karo bocah wadon. Panjenengan menika dipentampik kalih pawestri. Iya. Rumangsa gumun. Lah kok gumun? Nggih. Panjenengan boten wonten kirangipun kok ditampik kalih pawestri. Lah mula kuwi menawi dipun keparengake, kula badhe nyuwun pirsa. Iya. Pawestri pundi ingkang badhe wani nampik dhateng katresnan panjenengan? Putri Sapraja Kediri Warasari jenenge. Putri pengayoman saking kraton Kediri. Ngeten mawon. Oh iya. Amprih panjenengan boten kedlarung-dlarung gelo. Langkung prayogi panjenengan minggah wonten ing kraton Kediri. Ditembung dilamar kalih tiyang sepuhipun. Munggah Raja Kediri nglamar. Nggih. Jebul pinter. Ya, yen pancen kaya ngono. Kumpulke kabeh para prajurit supaya nderekke aku tumuju ning Praja Kediri. Ya, Wis tak sawetara tinggal wis dhisik. Monggo.